Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngune-une karo Bathara Kresna, rubak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki le gelut piye kok? Padhang ya nang ngisor listrik. Nek peteng le gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ah iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe lha melu-melu ora. Aku pengen ngothok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Panuk semaring jajalan iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuri kadektaning Baladewa, menang boyong pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Piye to iki, Matra? Ora dong, kecepeten e. Tetegal jam belajar lati saya jauh lewat itu. Setiap kalau bocor mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasada. Lho, gawe sayembara kowe dasar para nyata. Tru. Gentane sik tak nguyuh. Padune